Masa? Ponakane saka Gunung Udun. bersama Mah Kang Buton. Salah, tenan sehat. Ayo iki bahyet. Yo iki bagus. Jadi alhamdulillah niku wau dugi daleme Pak Telo. Sepuntene kula gering dugi saged mriko. Yo. Ora ana wae telu. Iki. Wow, iki. Yo. Sekecane mawon. Jadi ini tadi enggak tahu kalau Pak Telu lagi ke sawah. Datang-datang anak ganang turun gunung anak Kang Buton lagi ngelakne waktu ada kesempatan bisa langsung datang Mbah Kunge kae nyate materi gobyos gak sempet jadi ke sawah gak tahu kedatangan Dayu Agung. Baik. Semangat isra umum keringet gobyos wis pangkah dipeluk kae. Sapa anu ne? Putune sapa jeneng putuku? Fahri. Fahri ya. Fahri. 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 Jadi iki lah Mbah Kunge. Sama gunung ya. Yo. Tapi saya ingat juga ya, alhamdulillah. Terus kaya ngopo kaya ngopo ya sudah isih urung jeneng sepatane kuwi dereng mriko. Nggih. Yo wis ora dandan wis ben ning desa kula. Napa ya gebah. Nggih. Ngirit pari niki wae. Nggih. Mungkin-mungkin ke wasuwe dening dia di paling ujung tentara alas. Ya amin. Baik Mbah Nanu Mbak Nanda iki cocok. Cocok ta. Ya. Dan boten cocok. Iya. Sumah ya. Ya. Suke guyu masuk wae. Mantap. Mantap. Enggak ta sik kecane yo. Rodine niki. Nggih. Pripun mriku nggih cuacane hujan mawon. Deras Jawa mawon. Tapi niki wae trenceng. Oh, nggih. Ulang kleter-kleter telat ulang. Medhen gunung. Matur suwun, Pak. Nggih, sami. Mungkin-mungkin ke dugi griya diparing ujung tenan-tenanan. Nggih, amin. Muga-muga dinantan ning kono yo. Sabar kok pancah cilik. Kudu kanang. Nggih. Wis tangko kesempatane kapan-kapan insyaallah nggih kula tak meluncur. Nggih, jenenge putune. Jenenge putu. Siap. Siap. Kae Mbah Yute. Mbah Yut. Jadi kesempatan sore hari ini Kang Buton lagi dayuh. Lagi sowan kene Pak Telo. Tak gawani. Wis anang ngene omah gedang wis tak gawani gedang pun. Pokoke remen tok. Tak gawani gedang ki. Yo, lagi kok piye lendel eh? Yo lendel gedang piye gagang? Tumpang nejok kono apa? Tiket yang tengah apa tumpang nejok leh? Kan kepang nejok kan apa? Kayak neng buri nih, senti. Oh ya, oke, siap. Ah. Kayak telemek bakar piye? Wow, jadi ngonoknya ya kena. Kono ya, dikletaknya kono ya rapopo. Lego ning ditepungi. Oh, ning urang kareng kowe mau urang rono. Oh iya iya. Nah, kita ngene, Mas. Ya, Mas. Ah, konong, Bos.
Awak kabeh ku kok. Karena kanggo dede. Mantap. Mantap. Wis sing rada lemu engko godhok iso warek engko. Gedang kepok ijo. Ibu telane. Oke. Iya, muka-muka senang. Ngatap. Nggih, ngatos-ngatos. Nggih. Nggih. Dilangi patelo. Iya, siap. Kayak mereka ngasih jalan ngalih ngalih. Kenceng lah ya, kenceng. Lagi mendung mereka bisa mendung pol. Mendung, guys. Mendung cuacane. Kang Beton arep balik dhisik. Cuacane arep udan nggih. Aduh wektu. Muga-muga ndang sampai rumah nanti. Hati-hati Kang Beton. Es. Hati-hati. Bayut. Dadah, hati atas. Ye. Yo. Iki kan beton turun gunung. Mugi-mugi sampai dalam mugi diparing sehat lan tenan ana alas napa. Rekomendasi pun Pak Tera tenggo matur suwun.